Kowe iki anggere nek solasi ket biyen sampai cilik sampai gede lho, panggah ngono ae lho yo. Me minta dulu, wis keceh-cehan pisan kok lek seneni Mas Dian mbuh lho ya. Lho, mulai Mas Dian mulih kowe diseneni mbuh lho ya. Yo ngaduh HP ku lho kok tubruki. Sik duduk emoh aku. Pak Pur, Pak Betul. Oh. Ayo kono yo sana sini duduk sini. Duduk sini. Enak Pak Katul ora usah ribut ngono kuwi lho. Bentar. Duduk sik. Sing bener to. Diam. Iki lho. Rene apa ora to? Ngene. Entekno iki. Lho, ya yang bagus to lek ngambil. Lek minta yang bagus to. Minta, Bu. Loh, ya kaget aku semaput no aku engko. Sik to. Duduk yang bagus sik lek minta. Duduk sik sing apik. Iki isolasine Mas Dian arep kontekne. Heeh. Mau rusaki kabeh. Engko lek Mas Dian teko piye kowe lek diseneni? Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Hah? Engko lek Mas Dian arep isolasian piye? Isolasi regane piro jajali? Hah? Enggak boleh ini 1000 iki tebel kok. Iki tebel iki, Nduk. Lah kita dintekne kita dicacah. Mulai entuk kondi to, Le? Loh. Sing bener to. Kowe iki provokatore adike lho. Adike lek kowe meneng, adike meneng. Lho, serane wong to? Wis sepi to? Nyah. Minta, Dek. Duh, aja kaget aku ki wegah lek dibanter-banter ning ngono kuwi. Pingsan kok aku. Yo aduh. Sik, minta dulu. Bu, minta solasi, mau tak rusak ngono tang. Bu, minta. Mau, Bu. Dadak tolah-tolah to cah iki. Mau, Bu. Hah? Mau, Bu, solasi. Ora enak kalau Pak Katul kalau kok rungok-rungokno ya ora enak wong pisan. Kalau Pak Katul. Mau sayangku cintaku. Mau ngono ya ampun wis nyontek-entekno kono. Wis entek solasi pirang losen lho yo, Mas Dian dandanane kok entekne terus. Kuwi malah nemu nek endi nggohno. Ndelah ya sembarangan terus lho. Karepmu engko lek dicelatu Mas Dian lho ya.